Cari kakak. Kowe kita kampone ngomah karo Simbah kok malah malah dolane kok ora ora iso. Kowe jaluk sedulur. Aku wis budidaya nuruti kendhati kang ning jebul kaya ngene. Kok tindak awan pujan. Umpama pujan gelem nurut aku ora bakal kelakon dadi kaya ngene iki, Mbak. Barang eling kowe. Ora sing dirasake pujan. Kok luwe ora sing bakal kok rasa. Bakal kono ngene kedadiane. Mbak, bukan ngamur karo tapak Mbak. Rupamu sing bagus. Trono irungmu glumpung. Kowe bintang ora bisa bicara cetok. Ora pantes ento kowe nganggo jeneng Joko Pujan. Sedowo. Wiwit dina iki jeneng Pujan tak singirke. Kowe nganggo jeneng Joko Pangsel. Bencatumu mari, kowe bali menyang Gambir Seketi, cek men disadani karo ibumu luwih dhisik. Aduh karo kakangmu kene, Mbak. Tungkone ubaran nek ketemu tak antemane. Mbak. Bunga cuek? Iya. Aku minta seraya saka Kraton Majapahit karo supaya mindak barang tumindakmu. Mula kanthi kuwi, gelem kowe tak rangket sono nang Majapahit. Rangketen yen besok. Sumbut karo sumbarmu. Kawean Simbah Pamengger. Ya adalah. Coba. Polane kole. Yen kowe tumindak kuwi kudu dipikir. Kowe miloros belum Pujan. Saiki oleh-olehane ganti kowe sing nemoni kanan kaya ngene. Aku tak takoni. Simbah Pamengger apa niatmu pengin balas patine wong tuamu? Iki ditanggek sakmene wae apa kowe bacut? Simbah Pamengger wis santep atiku, Mbah. Kepengin mateni Kebo Marcuet. Nah, jan awakmu wis tak tuarang ranjang, sikilmu wis tak tanganmu kok dene pasoyanmu kowe sewani ngadepi Kebo Marcuet.
Aku isih wani, Mbah. Nek diwangi sepisan iki tak penehi dalan. Murid, kowe bisa menang. Tanding karo Kebumar Cuwet. Kudu piye, Mbah? Oke. Adepi Kebumar Cuwet. Yen kowe dipiloro, sing kudu kok eling-eling mung siji. Nyebut lan pamito ibumu Jinowati. Sampean sesingitan Mbah tak estokake dawuhe sampean, Mbah. Yen wis luluh Kebumar Cuwet krana ibumu Jinowati, kowe kandha yen kowe anake. Pangapesane Kebumar Cuwet dumunung menyang Sulu Gembare utawa Sulu bangsa Borong. Yen kowe bisa nirake, kowe iso mateni Kebumar Cuwet. Sampean sesingitan. Hei, Kebumar Cuwet. Ayo. Yen pancen kowe kita paling dewa, maju Kebumar Cuwet. Kebumar Cuwet. Iya, Ayo ditentokke kowe waktu sing kamu geger. Ibu Jinggowati, umbaran pamit mati, Bu. umbaran Kebumar Cuwet. ora apa karo Jinggowati. Jinggowati kuwi buku Kowe Kebumar anake Jinggowati umbaran ngono. Umbaran Kebumar Cuwet. kowe ora tak paten. Jalaran kowe anake Jinggowati. Kula kowe tak terke bali ya, Ngger. Aku ora kuat. Kowe ora kuat. Jaluk gendong Kebumar Kowe Cuwet. njaluk numpak gegrewen maman. Pak, anek ngene carane iki lakone numpak dokar karo ngombe sirup le. Karepe nyupa, Mbah. Ketoprak bare kanthi surup. Engko njuk imbo, Mbah. Ibu sapa? Nggih, Mas. Ipun, Mbah. Songu Kebumar Cuwet sing kok mokak. Wis salin sraga ora suwu nanging kuwi kaya dening godhog. Rupane kuning. Ya iku sing diarani dodo wesi kuning. Pedange ya kuning pisan. Iki sing kena diarani pedang Kunto Sukmayana. Baran Sing, Mbah. Kabupaten Granti krana patine Kebumar Cuwet blumbang kebak getih nyanti sumulak abang branang. Mula wiwit dina sesuk kowe sing jumenengi dadi bupati. Nanging kabupatene orang Granti. Ning wiwit dina sesuk Kabupaten Blumbangan. Kowe dadi bupati menyang kono, ning aja nganggo jeneng Bupati Joko Mbaran. Ora aku nganggo apa, Mbah? Jumbuh karo kahananmu, kowe sing cacat. Kowe nggonmu jumeneng menyang Blambangan nganggo jeneng Bupati Minak Jinggo. Negara Blambangan sok nek wis ditata nagih janji menyang Majapahit. Merga sapa sing bisa mateni Kebumar Cuwet undu-unduane dijauke.
sampai lilit. Beratnya jadi sampai nolak, Mbak. Nah, lokasinya bos ini ketopraknya Kentong Cahyo Sentiko. Ini masuk desa Japah. Oh, apa nih? Dulukan bos, Dulukan Kecamatan Japah, Kabupaten Blora. Nih, tuh. Ini nanti saya sampai rumah kira-kira jam 9 malam. Nah, ini anak-anak Dulukan. Nah. Mulai ya. Ceca. Eh. Di tengah-tengah tebu. Nah, ini aduh, sangat jauh sekali perjalanan. 62 km. Nanti sampai lu rumah kira-kira jam 9 malam. Nah, ya. Nih, Mas Duk. Mas, monggo. Karek mbuh ki. Karek mulai apa nginep? Oke. nggih. Nginep, kalau nginep mulai pajar. Kalau pulang sekarang kira-kira jam 9 malam. Usah mulai sesuai. Iya guys. Akunya yang saya. Oke. Sate, Pak. Sekian dari saya. Ini juga ada sate Madura. Mudah-mudahan laris.